Pon. Sing tengah. Ya dibenakne dhisik ya, Mas. Gak kena dibenakne tapi ya. Iki nyawa totoane. Umpama brol medhur kon dhuwur wesi truk. Hati-hati lho kowe Dan. Yang baik-baik ya toh. Mugi-mugi. Mugi mboten roboh malih. Nggih. Mboten ambles sing jelas niku. Ambles. Nggih. Mbok menawa Jadi kalau ini kanjel. Kanjel. oh ganjele, mbok menawa kabotan dosane sing ngendang. Lah dalah. Nggih. Lanjut ya, Mas. Nggih, dilanjut diteruske. Ngagem. Pokok berdoa yang terbaik ya, Mas. Nggih, berdoa Bencana yang aku sih terbaik. dredeg tapi ya. Pripun? Dredeg masih grogi. Wedi lek ambruk meneh. Wow, ras. Ngono wis tak jampi-jampi. Nggih. Ora nek ambruk. Nggih, dan tentunya Mas Gading Nggih. pada malam hari ini Nggih. kan juga adik Mirza tadi derek belajar kan. Nggih. Nggih. Semoga muga-muga tak dongakne Dek Mirza, muga-muga dadi dalang sing keterima ketampa. Amin. Masyarakat menjadi kondang seperti Mas Gading. Ya, Amin, Mas Adik. amin. Waduh. Amin. Wah, Gusti. Ya wis sip kan kok Dik Mirza iki pancen Pripun Mas? jan Minta kok- swantene iki jan sip. Dalam Swantenipun niku sip. lagi Jos. meniru almarhum. Nggih pun plek wau sak cengkok-cengkoke nggih. Mas Gading. Sak gregel-gregele nggih. Sami wah jan. Amin, amin. Nggih. Nyuwun pangestunipun ya Mas Gading. Nggih. Siap. Siap. Siap nggih. Nggih. Niki pripun Bapak Lah. Ibu? Dalam? Nggih, niki derek mumpung dereng enten pamundutan Nggih. wong nonton jebul. Dereng wonten. Nggih. Biasanya wis laris lho Mas ya. Pripun? Wis banjir pamundutan. Biasa lah niki kula mboten nonton sinyal lho kok mriki. Tidak ada sinyal. Don. Buka apa kok? Mbok ditokke meneh. Nggih, wis mlebu ndi HP ku. Sudah masuk Nggih, notifnya. sampun rotelekane. Dibuka dulu napa gimana? Apa iki Mas? WA-nya notifnya iki lho iki maksudnya iki. Endi wis mlebu kabeh iki. Mosok ya ora duwe paketan Mas. Duwe to? Sinyale iki Nyale ya. Nggih, asik. Ya, sabar dulu. DWA wis mlebu nanti. Ora ana. Mboten wonten iki. Oh, dereng wonten. Nggih, dereng wonten. Dereng wonten nggih. Dereng wonten sak mlebet kok niki. Dalam? Oh. Wah, iki apa? Ana wis ana. Oh, nggih. Wonten napa Mas? Niki badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Caping gunung. Nggih, di ngagem parian. Oh, nggih. Caping gunung. Saking Biasane nganu bagiane Mbak Anting. Kok merem ya piye iki? nggih niki saking niki mau saking Saking sinten? Mas Rezali. Mas Rezali. Nggih. Tak kira lek sing kuwi. Sanes niku. Mas Rezali. Nggih, sampun pareng nyawer niki wau enten. Pinten? Oh sampun Oh, disebut. duwe jebul utangku iki mau dia. Ora apa-apa. Nggih saderenge Nggih. caping gunung ngimpi mawon riyen nggih Mas. Ngimpi nggih, siap. Nggih, pun tamu mboten nembang ngimpi. Nggih, nganti kimpen-kimpen. Ngagem bawon apa? Lah, Nggih. lah Pripun? bawa aku bawa. Nggih, nggih. Nggih. Ayo Mas. Mbok, rada seru. Ngene lho. Ngambara ing awan
balasan tanpa tepi. Ya niki enten sik mlebet meneh niki, Mbak. Nggih, napa? Sugeng dalu mbok limbu. Nyuwun lagu atau gending. Imbang ana katresnanku langga menika kentun dhateng warga masyarakat Hulu Candirjo sembah nuwun. Mugi-mugi Mas Gading tansah pinaringan sehat lan lancar. Amin. Saking Bapak Yadi. Nggih. Oh nggih. Mangke dipun pinanggani. Imbang ana katresnanku. Nggih. Imbang ana katresnanku. Sampun Mas. Nggih. Bawanya yang sudah. Nggih, ha niki kula nggih nyateti niki request. Monggo, buka saking pundi? Langsung. Oh nggih. Sampun iki? Sampun Mas Gading. Sampun, nggih. Mau terus minangkani pamundhute. Pamundutan Nggih, Mas Rezali yo. Mas Rezali. Nggih. Yang ninggal kados ingkang imbang ngono niku wau. Sing anu kaping gunung. Gunung. Nggih. Oh nggih. Nggih, kaping gunung mungkin bawa merono. Oh nggih. Merono ki ndi merono? Yang ke kanan, ke Oh. kiri. Yo. Barat laut. Ngaler. Oh, mereka ngaler nggih. Ngaler. Ngaler Mas Gading. Ngalen. Nggih. Nggih. Bawa caping gunung ini. Ini Nggih. boleh ditemenin sama Mbak Anting nggak? Oh, nggih, mboten ngono. Boleh. Niki ganten masuk mulai niki. Nyuwun. Oh, urut. Oh, berarti satu-satu gitu bawanya. Oh iya. Nah, iki tesih ketambahan 3. Angenteni. Dalam angen teni. Nggih, saking Ibu Suharmi Aza Depok, Jawa Barat. Oh nggih. Terus enten ingkang nyuwun muga nyaiji saking
Mas Danar Mas Danar. Mandiri Sleman. Terus yen ning Tawang kang nyuwun Pak Tri Madiun. Oh. Oh nggih, borongan nggih niku. Borongan. Saking sinten riyen niki bawane kula riyen? Saking nggih. Nggih. Mriku terus mriko. Oh nggih. Terus ngubeng. Nyandi, piyambane barang ki nggawa berarti. Kudune ngono. Wong kanca si parian kabeh kudu parian. Oh nggih. Saben bengi Terus Ayo, niki Mbak Laras niki. Mbak Laras, monggo Iya. Mbak Laras. Yen memaca mengkara janar kuning. Ya, apik to nek. Apik. Nek kene meng Mbak Laras. kene iki mak dededededededed ndang-ndang bres. Jeleng. Iya. Piye Mas? Oh wedi lek panggung ya Mbak ya. Ora, oh dadi jenggleng kok dadi. Teman-teman berarti ya. Ayo Mbak Mega. Jan halus seram to kamu ini? Ya kamu. Kita tuh sepantaran loh Mas Gading. Aku sama Mbak Mega sepantaran ya. Kelas 2 Iya. SMA. Ya, Jan. Betul. Iya Mas. Mbak Anti. Maestronya. Caping gunung. Kalau Yo, thank you. Yo, thank you. Tinggal loh Mas. Yo. Diam. Kacake do seneng nek alon-alon kata-kata kuwi. Alon-alon nek karo Mbak Enting ya Mbak. Niki nggih, lalu niki nggih. Mas Hening uga rawuh. Sinten? Mas Hening Mas Hening. nggih. Oh nggih. Nah, niki rak Pripun Mas? Piye to kok men duduk ngene tok piye? niki nah niki gelar-gelar niki. Oh nggih. Kagunganipun Mas Hening. Oh nggih, sugeng rawuh Mas Hening kalian Mas sinten mau? Mas Hening. Pak, karo Mas Baron. Ora krungu lho Mas mau Mas. Nggih. Mbak Risa. Lali lakokan yo. Ayo sa sapa ki mau? Lagi jagongan. Heeh. Jagongan karo sapa? Kok ya? Sandekku to. Aku ki deg-degan iki lho panggung. Bisa jagongan kira apa-apa men mencarikan suasana. Manis luwih los ngono ya. Sekali.
saudutan sih ah. Wes gak sedot. Nah. Yuk. Ah, wayahe mikir. Wes kok sinden-sinden sih. Terus memburi tak pilih sing mburi tak pilih. Wes. Saking varian saking Mbak Lintang Riyin. Mbak Sinten? Lintang Riyin. No, Mbak Ika dulu. Eh, Saya kan masih muda mas, yang tua dulu lebih baik kayaknya. iya ben kono ki pokok kentekan bahan. Dalam? Ben kono kentekan bahan. Oh, ngono. Sopo seiki? Sopo seiki? Oh mas dalangnya dulu. Lu aku cocok. Hah? Apa? Manut mas dalang. Oh. Nggih. Wah, saking Mbak Laras mawon. Madhep aku karo rada gemik ojo. Ah ngono kowe. Oh isin adi malah diomong Iya. Aku keri-kerian wae mas. Keren-keren. Heeh. Masalah kesel sih. Ora. Boten nggih Pak Bu nggih, kula keren mawon. Siapa dulu? Oh nggih. Mbak Laras yen monggo. Aku wedi Iki ngopo? panggunge arep ambruk iki. Mugi sedaya warga bulu mriki tansah diberkahi Gusti. Amin ya. Amin. Ayo Mbak Mega. Ya Mbak Mega. Menyang Solo Kenyang Solo. tuku tampah. Lah tuku tampai tekan Solo. Mugi-mugi Mas Gading lan Mbak Lintang Kairo Nyapa iki? fansipun saya kathah. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Anting. Yuk. Utututu Hah? Apa? Ngudang kok piye? Utututu. utututu atitititi. Ora nek kata-kata ben. Sedaya warga masyarakat Bulu urung mriki ne. Kok keri kok ini tansah pinaringan lancar rezeki. Amin. Amin. Rasaku kok ono dadok-dadok saka ngisor panggung iki apa to iki? Monggo Mbak Orisa. Saniki Mbak Orisa. Tangi turu Turu. terus tuku tela. Oh. Mugi sedaya warga Bulu sukses sedaya. Amin. Amin. Sembarangan aku nek kene tuwa lho iki lho. Lah dalan. Gantine dipras aku nek pinggir dhewe. Kejule. Apa? Karing glundungke kowe kok malah. Mau karing glundungke. Lah iya iki aku nggo tumbal ning pinggir padake. Menyane disumet. Apa? Menyane disumet. Parian iki. Nggih. Mboten koprol, Mbak. Sanding kulara untu. Sing kirang ya lara untu. Masa Wis mari ketoke. Wis mari. Syukur nek wis mari. Gawe larane apa piye? Ya wis, ya ora. abuh pipine
abuh bibine. Mugi sedaya warga mulu makmur wargane. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak, Dek Lintang saiki Nggih. tarian. Gawa alu ning pinggir sumur, mugi warga mulu pinaringan Makmur. panjang Umur. umur. Ya amin. Sapa kuwi mau ibu-ibu sing amine bungok bianter dhewe kuwi mau, Bu? Sinten? Hah? Adik-adik, oh iya semangat ya. Gak Ya. kelihatan berarti ada yang di lantai 2, Mas. Halo. Baglanto, sana. Sudah, Ya. Mas. Wiyogane, sak niki wiyogane. Nggih, ngopi nggih. Sapa Mas iki? Sinten? Kira-kira. Sik making kae sik making. Nah, wis cepat-cepat. Oh, berarti wis, mau ngono. ya. Mas Kunto kowe. Siap-siap. Halo, halo. Halo. Yo, Cek cek. cek. Kurang banter para Mas? Ora ojo banter-banter. Kurang? Mboten mboten. Oh, boten. Pas dina Minggu. Ning kota Solo. Balenono Mas, ora krungu Mas. Halo, halo. Halo. Pas dina Minggu. Ning kota Solo. Ah, Ya. Mugi warga mbulu. Tansah bagya mulya. ya. Di sini piye to? Oh, salah. Baleni. Ah, baleni. Baleni meneh. Amine kurang banter kuwi mau ya kurang Ya. banter loh Mas. Mireng napa mboten Bapak Ibu? Nggih, Mboten. pas dina Minggu. Ning kota Solo. Mugi warga mbulu. Tansah bagya. Bagya mulya. Mulya. Wah, jana dongane ora tenanan iki piye? Amin. Allahumma amin. Mas siapa namanya Mas? Jenengan Mas? Tadi. Kunto. Kunto. Oh, tak kira Minto. Nggih. Kunto. Oh, Mas Kunto. Nggih. Siapa lagi? Saiki sing ngiter. Ayo, ndi iki sing ngiter iki? Oke. Sing ngiter. Ayo, Mas. Cek sik. Suaranya kan modon iki nggih kali piye kuwi? Dicek lagi Mas. Dicek neh, cek meneh. nih. Cek cek. Sing kuwi. Sing anu mic sitter kuwi. Lapik sing kuwi mau Mas, sing pertama kuwi mau lapik Mas. Nah, kuwi lagi. Cek. Nah. Sip. Yo. Ayo, apa? Mangan bolu. Mangan bolu, heeh. Karo mangan tempe. Heeh. Ora enak no. Iya, lek dicampur ya. Kok sing rada masuk akal sithik kok sit iki sit. Kok mangan siter ngono ya kena kok. Mugi warga dusun bulu. Sehat-sehat wargane. Amin. Amin. Sing enong saiki sing enong. Sing kena. Karo ngadeg mikir ning dhuwur to kuwi. Lah, ben kaya konser. Ayo berdiri no Mas. Mas Reza. Nah, kuwi. Tekan Mike. Cek sik. Ya malah dicopot. Oh.
Wong piye to iki? Dibenakne sik, Mas. Benake, disrepke. Nggih, apa nggih mikir dhewe kuwi? Oh. Cek sik. Cek. Cek. Sampun Pak Nenang. Nggih. Nggih. Parikan. Ana wong ayu Ah. jenenge Lintang. Oh. Oh, alah ya. Mugi warga Bulu tansah mulya ing gesang. Wah, jan. Apik tenan nek iki. Sing demung loro. Sing ndi kuwi? Sing niki? Yo, Lomba wae nek omongan aja ngracik yo. Ramune. orang muni miknya. Bapak ngaku mik demung sing sijine kuwi. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Paling matur dumateng Kowe iki kon parikan kok malah arep dadi MC to kowe. Orang gremeng ki piye iki jane? roh wong ayu Heeh. Loh kok melok-melok? jajare dalange Alah. Mbak Laras. Disenggol loh, Mbak. Ya. Nah, Terus ana wong ayu sandinge dalange terus mugi warga Bulu lancar rezekine. ya. Amin. Oh, toh. Nggih, terima kasih. Setunggal mulai. Oh, masih ada. Setunggal mulai. Sinten? Dalange. Sing rebab. Sing ngerebak. Monggo. Oh, kentekan bahan iki piye? Gua tak kirimi nek mang bahan. Cek. Halo. Oh, mike iki. Ombe ciu. Wah to. Sabotole. Wah. Sabotole. Mugi warga Bulu Heeh. kathah putrane. Lun. Oh, jere kentekan bahan kok ya, Mas ya. Ayo. Selamat malam Mas Dalang. Minta lagu rangu buat warga masyarakat Bulu dari Pak Sapardi Jakarta. Oh, Pak Sapardi. Nggih. Jakarta. Nggih niki yen rangu nggih. Matur suwun Pak Sapardi. Niki dilajengaken Nggih, dilajengaken. Mbak Ika. Mbak Ika. Oh, nggih. Pon Pak, napa badhe parikan ki Mbak? Miknya mboten bunyi. Cek sudah. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Yo. Nek Mike mati mau wis teko ditapuk apa diris-lus wak urip dhewe. Oh dadi nek mati kon ngelus-lus. Lah karo ditapuki sithik. Iki ya dong-donge. Aku melok-melok ya. Sudah Mas. Nggih. Nadian wadon sarta lanang. Waduh napase dawa banget.
minumane banyu Aki banyu aki yo banyu aki bani langsung dikancani mboten mboten apa-apa monggo nah monggo kalian sinten sinten Yo Mas yo. Yo yo. oh nyelak sapa ta iki jane iki sapa Mas Mbak Anting Mbak Anting oh. ayo Mbak Anting Ayo Aduh, wis tapi aku mau dijeblok. ayo tak ewangi jeblok apa nih sing jeblok ora Jeblas. ora Mas Dene dek iki piye kadal Argentina jar. ya syukur Mas Agak bindeng nggak apa-apa nggih, Mas? kira lo bidang gian pindengnya suara Mas tuh beda Mbak Anting Iya. Ini Jogjanan. Jogja hah Jogja Oh iya. oh nggih di zaman berjuang ya niki enten pamundutan mlebet melih oh nggih Assalamualaikum Mazda mau pamundutan lagu Sambel Kemangi dibawakan di Lintang semoga berkenan oh nggih semangat terus dan sehat selalu semuanya lancar pementasan sampai selesai amin ya rabbal alamin saking Bu Retno Parisi Jakarta Selatan oh nggih terima Nggih. kasih Sambel Kemangi nggih mengke dipun pinangkani dangdut slow.
Sampun. Kamu dikondonangkani matur sembah nuwun. Pripun Mas Gading? Niki apa iki mau? Napa? Pamunutan malih? Timbang ana katresnanku mau wis ya. Dereng. Dereng to? Nah niki bangono katresnanku. Terus iki ana enten Napa? lek angenteni mau? Angenteni dereng. Dereng. Nggih. Sambel kemangi Sambel kemangi dereng. Muga nyawiji nggih dereng. Yen ing tawang dereng. Nggih. Setunggal. Nggih, setunggal mboko setunggal. Ingkang pendirian? Yang dulu yang mana tadi? Pripun, Pak? Oh niki ganten rengu. Kemangi. Oh nggih, rengu Nggih. tadi. Ya mungkin rengune digeten goro-goro. Oh nggih, siap. Ingkang Seneng pendirian? aku. Mas, yang mana dulu? Iya ning tawang. Napa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sambel kemangi riyen? Oh nggih. Oh nggih. Turuti bapak nggih, Pak nggih. Nggih, sambel kemangi riyen. Langsung nggih, Mas. Oh nggih. Nggih. Dicari dulu. Napa nek dicari? Dalam Napa nek? niku jere sapa kuwi mau ya sing ngomong ya? Oh. Mas sapa? Mas Arul. Arul. Apik men jenenge. Nggih, nika Mas Abimanyu nika nggih. Mas Abimanyu. Putune Mbah Gito. Oh. Sih. Oh, Kalih jejare niku nggih. ingkang pundi jajare Anu yang jejare ingkang niku topiran kagem topi. Nggih, nika Mas Nawung nika Oh, nggih Mas. kakangku mlebune. Oh, berarti masih sepupu kali Mas Gade. Nggih, Oh, tasih. iya. Mirip-mirip ya Mas ya. Nggih,